Pranatan ing negara Jenggalapura kuwi sing gawe sapa? Para leluhur nenek moyang. Para sesepuh ing Jenggalapura. Iya. Ya toh? Kabeh pranatan kuwi bisa dowahi. Nek kabeh para Narapraja kuwi padha nyarujuki. Lah iki wis akeh. Narapraja saperangan gedhe wis padha sarujuk. Menawa Kanjeng Pangeran Panji Kukutan sing jumeneng nata ning Kraton Jenggalapura. Ngono? Ha iki aku mung garek nanting kowe. Rening kowe kuwi kalebu abdi kinasih ana ning Kraton Jenggalapura kene. Iki aku nanting kowe. Kowe sarujuk ora? Nek kowe sarujuk, aku tak njaluk tapak asmamu. Ki, jenengmu wis ana nang kene, wis kasebut nang kene iki. Nek ngoten Iki. pranataning Kraton Jenggalapura menika sakmenika sampun menggok. Kok menggok? Kok kowe ngerti nek menggok? Wangos ora netepi pranatan sing Lah wong pranatan kuwi sing gawe wong kok. Saiki nek sing ngowahi wong apa kleru? Aku tak takon. Sik gawe wong njur sik ngowahi wong. Apa kleru? ning sing ora duwe wenang kudune ya ora nampa hak. Lho. Kuwi tembungmu kuwi sing kleru. Kowe sing kleru. Agak kelentune. Lah wong iki sing gawe pranatan kuwi sing nemtokake kok. Sing nemtokake besuke Jenggalapura kuwi bakal gemah ripah rojinawi. Nek Kanjeng Pangeran Panji Kukutan kuwi sing jumeneng nata ana ing Jenggalapura. Ngono. Kowe iki ra ngerti apa. Sindupati. Sanajan pranatan wis sing gawe menungso. Ning rak sing duwe panguwasa. Monggo saiki sing duwe panguwasa kuwi Sang Prabu Kertajaya. Sang Prabu Kertajaya kuwi wis lumpuh. Wis ora iso menggalih. Senajan Wis Sang Prabu pikun. kuwi wis pikun, wis lumpuh, ora iso tumandang gawe. Iya. Ning kabeh para kawula Jenggalapura ngakoni lan disahke yen Sang Prabu kuwi ratu ing Kraton Jenggalapura. Iya, kuwi wingi. Ning nek saiki wis beda. Bedane Lah kowe ora ngerti karo kemajuan zaman. Zamane iki wis maju saiki. Mergo. Kabeh iki wis do ngerti. jaman sing rusak kuwi sing marai maju. Hah? Iya, Kok rusak? jaman sing rusak kuwi mergo mbok rusak. Mergo kowe nggawe pranatan karo Kanjeng Ratu Inten, monggo kuwi dudu wewenange. Sing wenange Sang Prabu Kertajaya. Mula yen kowe njaluk supaya tapak asma tanda tangan ning buku kuwi ora sudi aku. Inggih Rama, sampun kepilut glembuk manis Rama. Iya. Iki perkara iki tak anggap wadi. Neng negara Jenggalapura iki tak anggap wadi. Saiki kowe wis tak blakke. Nek Kanjeng Ratu Inten kuwi kagungan kersa bakal jumenengake Kanjeng Pangeran Kukutan. Ning nek kowe ora sarujuk nyawamu sing dadi totoan. Luwung pukul jagatku. Aku terima mati timbang mati. Ngono ta? Iya. Ngono. Nek ngono kowe ngejak Sulaya karo aku. Atas-atas Apa? Rama. Sudah wedi. Hei, hei. Aryo mundung. Dirangkat. Leboke Mbak Kundera. Piye? Rama, Kan mana aku? Ora nang Tinggal nang arah. Pon nang manuk kali. Ora jelas kok. Wis, ayo, siap. Wong ki nek Kanjeng Pangeran Panji Kukutan karo Kanjeng Pangeran Panji Rawit. Ning sing nemtokake sing wenang nemtokake kuwi kabeh para Narapraja. Lah nek kabeh para Narapraja wis padha sarujuk menonjeng Pangeran Kukutan sing kudu jumeneng